Jenengan gerajakan Banyuwangi saged selindro. Sakit. Oh siap. Amit nuwun sewu ngambil selindro. Mbak Wanda wae saking pundi? Nyapa sok akrab iki pilihan kene Yo lho. takone, mau saking pundi daleme? Saking Jogoro. Jogorogo. Waduh. Lah niki Jogo Gerdu Mbak niki. Iya ngebruki kowe iki. Oh malah bodoh sio-sio lek karo aku. Ora yo ora. Ya Pak Jajal Pak, ya Pak. Ayo. Sakmene. Ke sama lagi. Tang tang tang. Bocah lak polos ngene iki. Ora diomongi ya meneng sik. Lah terus Nah, tak contoni. Ngale. Nah, ngale. Kok sia-sia men to. Gerajak dan tumblak Raino bengi awas dong iki contone joget iki koyo ngene iki asane ya ngono iki lho conton joget iki koyo ngene iki ayo ya Pak kene sikil anu ndi sikilmu ndi Iki lho. ya sikile ketok isor. rada ndek oke rada ndek oh iki rada ya hop sama hop ayo wis terus Kaya mau lho geraja kan Banyuwangi Raino bengi. Sing tahu sepi. Mas yo alon ning Mirasa. Wis ae. majune ora eneng. Walah wis kene. Ajut ora eneng. Pak, Kalem-kalem Pak. Nah iki lho pengalaman nek iki jelas apik. Ngono mang Ayo to. baik mang. Mendake kaya kowe mau lho. Yo. Ayo wes ayo. Ayo. Aku nyanyi dhewe. Yo nyanyi dhewe. Ya. Aujen pegel tenan. Suwen. Ayo. Rajakan Banyuwangi. Raino bengi. Sing tahu sepi. Sing tahu sepi. Apa ora berasal stroke kowe sindir. Wong kok rumah saku mbok sing apik to, Mbak. Oh, ya sing apik. Sampeyan iki senior lho. Dang, ngono lho. Lah piye lho kudune sing apik kaya adike iki lho sing apik. Iki lho contone iki lho sing iso. Nonton iki nyontoni sing apik. Piye? Adik Wanda iki urung pengalaman. Lah, Sampeyan moro aku 7 dina ning omah. dadi Terus Dadi cangkem, Mas. ayo contoh lek. Tontono iso ora wae? Yo iso to. Iso berarti. Iso. Jogetan kuwi iso. Iso Ping pira iso? Gerajakan. Banyuwangi. Oh iya iso ya. Asik. Raino bengi. Sepi. Jiro lupatno tung gedang. Jiro lupatno tung gedang. Penak ya kowe. Yo iso to. Berarti lek ping pindho iso. Iso. Jiro lupatno tung gedang. Penak ya ampun. Ping telu kuat. Telu iso. Jiro lupatno tung siji loro telu. Penak. Entek to, Mas. Papat. Papat. Alah pomne papat ya entek. Jiro lupatno tung siji loro telu papat. Yo iso Ping 8. Jiro lupatno tung siji loro telu papat 5 6 7 8. Kok yo kuat 15. Jiro lupatno tung siji loro telu papat 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Wah penak, pen Kok pinter men 100. Jiro lupatno tung siji loro telu papat 5 6 7 mati, sindene mati. lagi 17 ayo wis geblak. Derek kowe rusak.